cantik-cantik ya Allah. Iya kok estri Ya kaya kok kondang foto lho, watake lali ngene iku kondang foto mesela kondur malah. Monggo dipun aturi, Ibu. Nggih, mangke bersama nggih. Saharang nggih, Bu. Nggih. Dipun aturi napa? Aku enak iki seneng iki. Wes ngono kok lilo kok ora Iya ya Allah. Wis lilo. Ayo. Opo
deleng kok Bu nggih.